matur sembah nuwun. Pandonga kula kunjuk dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya para warga masyarakat ing Bakaran Wetan pinaringan bejo lahir batin, bejo donya ngantos akhiripun. Amin ya rabbal alamin. Titiane wong sing bakal bejo donya akhir ki kepiye, Tru? Nah, ciri-cirine wong sing bakal bejo donya ngantos akhir niku wonten sekawan Mas Gareng. Ingkang sepisan wong sing atine becik, atine apik lan seneng ngucapake rasa syukur. Lah kuwi sepisan. Angka loro wong sing lesane utawa pangucape apik, sregep ngagungake asmane Gusti utawa nindakake zikir. Angka telu wong sing sabar lan ikhlas nalika nampa pacobane pangeran. Angka papat sing pungkasan wong sing duwe bojo lan anak sing soleh utawa solekah utawa duwe putra putri sing gampang ditata, gampang diatur, gelem bekti karo pangeran lan bekti marang Rama Ibu. Kuwi wong bejo donya akhir calone munggah swarga. Nggih. Lah titikane wong sing calone munggah swarga, ciri-cirine ahli surga niku enten 3. Siji wong sing seneng sedekah, angka loro wong sing seneng ngapura dosane liyan, angka 3 wong sing pinter ngendhaleni karo hawa nafsu. Mula ana tembange kae, wong yen pengen entuk swarga kudu ngerti karo kuncine swarga. Ya kuwi miftahul udwirsan, miftahul jannah, la ilaha illallah. Heeh, ngono kae. Wah, jan matur nuwun, Truk. Iya, wah jan luar biasa. Bareng awake dhewe nyuwanake kanca-kanca saka paguyuban Madangkara, wah jan dasare nganggo gamelan Kiai Berkah Slamet iki. Bareng ditabuh oneng bali desa Bakaran Wetan, wah jan suarane iso gumontang kaya ngene Mas Gareng. Ayo temenanan. Dasare sing nabuh ya sik nom-nom, sik cakrak-cakrak bagus-bagus, le nabuh ya prigel kompak. Iya, kuwi lek melek. Ha iya. Melek no arang-arang turu kuwi ora. Ya ngene ra mesti oleh ya iki. Ewadene ingkang sowan para kadang-kadang Widuwati utawi Waranggana utawi sinden. Menika wonten 6 ingkang sisih kula menika mepet kalian dalangipun menika pulunan kula utawi ponakan kula. Mijil saking Laladan Tulungagung ing nembe gayuh kawruh ngudi ngelmu wonten ing kampus UNS. Lagi nyecep kawruh. Ya sok nyecep ya sok di nyecep kawruh sinau dhisik yen wis kawruhe akeh ditularne ning kanca kancane ngono lho. Alah. Sapa, Truk? Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah, jan. Bocah jan ayu, blalak-blalak mripate. Ha iya, nyenengake blongor-blongor. Ha iya, bejane sing duwe sok. Iya. Urung karuan. Wong bebrayan iki ukurane ora mung ayu tok. Ayu yen mung lair tok ra tekan batin iki ning omah kaya neraka gitu. Sing digoleki iki wong wedok sing ayu lair tekan batin. Lah sing ngerti ya kanca kancane iki, Mbak Winong iki ayu lair batin apa ora, sing ngerti ya sebelah-sebelahe kuwi. Ngono ngene. Pripun Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Kesim, Mbak Tuti, Mbak Lia, menika Mbak Winong menika ayune lair batin apa mboten? Kancane ngentahi wong sak reti rene sing ayu lahir batin. Ha ya. Nggih. Ning suarane apik, suarane becik. Ha ya. Kula melu seneng bareng kula tinggal teng tanah suci. Wah, Mbak Birgita, Mbak Winong, Mbak Tutik menika eksis anggenipun dados bintang tamu. Wah, jan luar biasa. Kanca-kanca ki ya penabuh ya do bintang tamu. Ha ya, menanan anggerane gamelan muni nggo tas karo nggo blangkon.
endi sing longgar dilingguhi ayo. Ayo kaya ngono. Wah, luar biasa. Syukur tegese awake dhewe iki melu marem ibarate kembang melu apa ki ngrabuk, mbiyen iki melu nyirami, bareng saiki merekah dan juga ngambar arum wangine kembang akeh sing padha ngrasake harumnya bunga tersebut. Ayo kaya ngono kuwi. Wis, ingkang angka kalih menika Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni saking Kediri. Nah, piyayinipun nggih cantik, insyaallah lahir batin nggih. Insyaallah lahir batin. Nggih. Yen keri-keri iki ketoke ayu lahir batin. Ha iya, ukurane petang tahun bar iki piye? Ha iya ngono kuwi. Ya ora muga-muga tansah langgeng ngono kuwi. Arep golek sing kaya apa to? Wong lanang sak donya ki ora enek sing sempurna iki ora enek. Upamane iki luwih ganteng sosok pintere kurang. Iki luwih pinter ning tanggung jawabe kurang. Iki tanggung jawab ning kejujurane kurang. Sok-sok ngono kuwi. Yen golek komplit ora bakal kelakon. Mula sing jenenge wong omah-omah ki saling menyempurnakan antara satu dan lainnya. Nah kuwi. Nggih. Terus angka 3 Mbak Dian Munasiroh menika saking Madiun. Nah, menika ketuanipun para sinden. Dados menawi kalih Bu Kesi riyen niku winong Birgita ora manut. Nek kalih Mbak Dian Munasiroh walah temenanan, randang rampule dandan sabeti kok. Ayo. Tetesi lilin kok. Ndang kampung. Ayo. Nah munggah panggung. Alhamdulillah disiplin. Ayo. Mbak Dian saking Madiun kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu. Menika sinden gawan kotak. Ayo. Tembu dikemawon kula sowan metruk mesti ya Bu Kesi menika mesti tumut menawi pas mboten bobot gede utawi pas mboten babaran mesti tumut. Lah mbiyen ben taun ki nglairke ya, Truk. Ha iya. Sing barep kae gelar kae saiki kelas pira? Sing barep kelas 2 SMP munggah iki. Sing Brahma kelas 1 arep kelas 2. Terus si kembar rambu rangkung arep kelas 6 iki. Rambu kelas 6 iki. Syukur ta syukur. Ayo. Rambu los ayo. Ora dipindah sekolahane bahaya iki. Ayo. Ah nggih, atur nuwun. Terus kalajengaken menika wah menawi wonten TikTok menika sampun viral. Menawi jenengan ngetik tutik rel ngoten. Mesti jenengan mirsani Mbak Tutik menika nembang ning pinggir sepur nggih. Tutik rel. Ayo wah nggih. Mbak Trihastuti Retnowati menika saking Ngawi. Nah, jan waranggana sing digodhog ra iso empuk ya Mbak Tutik iki. Ayo menanan. Engko ben nembang ilahe lho kangen aku. Aku ning arep kono turu nganti ngimpi Mbak Tutik nembang ilahe lho. Ayo nggih. Mananan ayo. Engko ben diaturake nggih. Terus minangka pamungkasing Paseban terus menika Mbak Lia Sundari miten saking Sragen aslinipun piyayingan Yogyakarta ning sampun hijrah dipun palakrama kalian kadang kula Ki Aji Tanda Utama lenggah wonten ngundaan Gondang Sragen. Nah niku. Ya ngaturake apa dhisik? Coba kaya apa nyoba ngicipi sing klasik-klasik luwih dhisik. Coba Bir, kowe jineman apa ono Bir? Ayo lek tembang-tembang ala sekarang wis aku wis ora gumun. Coba suatu saat kuwi klasik barang ngono kuwi. Ayo. Jineman apa gendro ya boleh, kantep ya boleh, arep sing slendro boleh. Ayo, minangka mukadimah cara wong pidato. Ayo nggih. Apa Bir? Adi semu aja, Pak. Hah? Adi semu aja. Adu semu karo sapa? Kalis penonton. Yang paling spesial enek ora? Semua penonton ini spesial, Pak. Alhamdulillah, rabbil alamin. Wis ngono kuwi. Piyayi lek jan budaya tresna karo para pamirsa kaya Mbak Birgita kuwi. Heeh, teman-teman. Wis, jos. Ya coba. Ayo. Diaturake jineman adu jago. Ayo. Adu semu, adu jago. Bir. Sanadyan Nano. adu semu terus ketulung
apik temenanan. Ayo. Nek ora wis pisan-pisan ae ora. Uga ngaturke panuwun iki ya adik-adik caksi ya kepareng nenggani awake dhewe malah caksi tim kreatif sing saka Pati ya rawuh Mbak Gigi. Kuwi tim kreatif kuwi sing sok-sok menyusun kata-kata citrakanda kae sinopsis utawa ringkasan cerita ya Mbak Gigi. Ha iya, mongko guru. Guru ning tresna karo budaya nganti kaya ngene iki. Lek ning Pati nusulke memper. Oh, biasane tekan Jawa Timur barang ya kepareng nusul kok. Iya, karo Mbak Nadia. Ya wong loro kuwi tim kreatife. Sing piye carane awake dhewe iso eksis ning medsos ya wong loro kuwi. Iya. Pinter. Sing tukang apa kuwi njukuhi gambar ngupload awake dhewe pas mlaku ngono kae wong loro karo bojoku ya wong loro kuwi. Ha iya wis matur nuwun ing tanpa upama lan awake dhewe rekake ya melu-melu kaya piyayi ing Bakaran Wetan mriki anggenipun nganakaken suran. Tegese wonten sanggar kula kerjasama kalian warga setempat. Yen biyen kula ngawontenaken pagelaran wayang ngoten niku sok-sok niku ditentang kalian warga sekitar. Ning alhamdulillah sak menika sampun manunggal tetunggalan dadi siji anggene ngrembakake budaya. Mila tenggen desa kula Kampung Wayang Jaten Karanganyar mriku Bapak Ibu ugi ngawontenaken suran Kampung Wayang yang keempat dipun wiwiti saking tanggal 28 Juni ngantos tanggal 4 Juli. Pirang dina wi? 7 bengi berturut-turut. Anggarane ora usah takon anggaran. Waton wong duwe niat ingkang tulus lan suci mesti pangeran paring pambiyantu. Lah kaya ngono kuwi. Lah pancen wiwit saka tanggal 28 nganti tanggal 2 kuwi karya-karya siswa sanggar ngono kuwi. Sing dibimbing diglomentak karo Mas Ajimas karo Mbak Dian Munasiro saka jurusan pedalangan, saka jurusan tari, sindenan karo karawitan kudu pentas ujian kelayaan. Terus tanggal telune kerjasama karo Isi Surakarta. Iya. Nganake ya kuwi pentas wayang multimedia, wayang kancil, pelestarian alam, ekologi. Iya. Terus tanggal papate minangka penutup kuwi enek kirab budaya, terus enek jamasan pusaka, bar kuwi dilanjutkan ya kuwi pagelaran wayang kulit oleh dalang remaja Karanganyar Jaya, ya kuwi Dharma Karya. Nah iya. So tahun ngarep insyaallah anakku sing barep ben belajar mayang sawengi. Nggo sepi. Lho tak undangke Niken Salindri sok ben rame. Tombok bene. Sing labu iki sok ben perfect pokoke latihan sesasi. Ayo. Karyane sekali metu ben dier ngono lho ayo. Pokoke wayang metu ganti gending, wayang metu ganti gending ayo. Iya apik kuwi. Ngono. Luar biasa matur sembah nuwun mugi-mugi ya tanpa beda wonten ing Bakaran Wetan saged lumadi kanthi rancak lancar lan ugi manfaat utawi piguna. Allahumma amin. Iki ana sing ngersake anu podang kuning, Truk. Wah, podang kuning. Coba kaya apa? Iki. Tutik lae lho kok. Yan Dian, ayo Yan. Ayo tampil ya. Mbak Munasirah iki. Salah satu guru sanggar Madangkaran. Ayo. Nggih. Sampeyan mulang kelas atas bawah menengah Dasar. Dasar ya? Nggih. Enek pira muridé dasar? Sekawan. Sekawan. Awakmu tok. Nek sing mulang lak sampean karo Mbak sapa? Mbak Selvi kalih Mbak Yeni. Mbak Selvi ku malah Sari? Hai. Selvi Jungkung niku lho. Oh, Mbak Selvi ne Mas Dalang Jungkung. Nggih. Nah, tanggal pira kuwi pentase siswa dasar sindenan? Siswa kula tanggal 28. 28 pembukaan nek ngono. Nggih, Pak. Lagune ya gubuk asmara ngono. Kok gubuk asmara to? Apa materine? Niku wae lho. Kopi wengi. Kopi wengi. Ah iya, kopi wengi. Kopine Kang Gareng Semarang bar diombe terus. Ah iya. Ya jumeneng coba kaya apa Mbak Dian Munasirah? Podang kuning. Podang adalah rasa dikte. Senengane ngumpani ora iki. Nadyan wujud temong peksi
nonano goleki si podang janar modal nembang podang kuning mobil anyar ayo sapa Mbak Dian Munasirah lho Mbak Dian lho ayo opor bebek tenang ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombol iki ya seragamnya anyar kian anyar angger pentas kok anyar loh niki angger bar pentas di gua Pak seragamnya Pak Rama itu pancen sinden iki raope seprit kok ayo pas laris itu jan le kemaki ya sing dipikir aja mung sinden to Bu Kesi Mbak Dian iki lho aku dalang 5 tahun iki rung salin ayo ya go lho coklat ora putih ora iki anyar iki bis kabeh pengrawit iki anyar iki luwih anyar bis kabeh pengrawit timbang gene dalange ayo wis kaya ngene wong wedok nggumun wong arepe pengajian ngene kudung ya kudu anyar ayo arepe PKK ngono kudunge ya anyar sawangen wong lanang gawe kopiah luwekoh ngono kuwi ayo bedane wong lanang karo wong wedok ngono kuwi sing jenenge wong wedok tetep mapan nggon keindahan kaya ngono kuwi heeh betul yo kodang adalah yo esok aman ning omah wis
Matur sembah nuwun ingkang tanpa upama. Ayo, Jan. Kok kene gamelane banter tenan, Tru. Ayo, nggih. Kowe gamelan iki angger arang-arang ditabuh, yen ditabuh pisan gemontang malah. Entutmu kuwi ora. Sang ngrasakne kancane utange pirang-pirang. Ana sing rabi barang ayo. Heeh, nggih. Sok tanggal 28 ning Growong. Lakone apa? Lho, kowe setere sok. Apa iso aku setere? Lakone Bagong bangun desa. Aku lek kowe ora setuju, aku senengku mbangun titipan sepeda aku gelem aku. Wis to, sok garak gending isine buka rebab terus. Jah. Anak-anak ae. Yo, pamundhut kok yo. Ya wis ora apa-apa. Bintang tamune, wo bukan main dari Sekar Gadung. Lali aku sapa kae. Mbak Ani Kusuma. Yo, harus ditaki sapa kae? Mbak Nanda Sari, nandane Nopal. Ayo. Tuh nanda kentut. Ayo. Mangke bapak-bapak ingkang longgar monggo tindak wonten ing Growong. Dalam rangka kagungan kersa mantu wonten mriku sesarengan Madangkara melih. Ya, matur sembah nuwun ing tanpa. Mbak Tuti coba. Mbak Tuti rel, ayo. Sing apik ti mung ditenggani karo Bu Kastiah. Bu Aja Kastiah ki ibune Swargi Aribadra. Kuwi sing lenggah ning sebelah Mbak Lia kuwi Bu Kastiah. Saka Mblaru kuwi. Ayo. Pati. Direwangi. Mbiyen nalika awake pisanan mayang mrene ya sing nyerateni ya Mas Aribadra mbiyen. Ayo. Sujar rong lahir dheke. Ayo. Iya. Terus Mas Ari bar kuwi ganti Mas Bowo. Heeh, bar kuwi lagi sujar. Ayo. Mas Bowo karo Mas Sujar ya padha ngono kuwi ngrampungi kabeh. Ayo. Lah Budi. Kae wis dimulyake karo sing gawe urip kok ya ora. Ayo Mbak Tuti coba kaya apa lah nganti kangen aku ora. Jan piye Dik. Luwes kewes. Ayo. Nuju prana. Ayo. Dasar wasis sembodo sulalan piraga eloke wadon ndudul rasa. Irung mancung karya wuyung dadi lan pantese. Mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke. Awake mbekisik. Ora ya Pak ya. Pancer kuning. Perawatan ya. Ayo perawatan. Perawatan. Ayo kukune nganti kaya wedang kopi kaya. Esiro. Niki ya. Nail art. Nail art. Tai lalat. Nail art. Nail art. Mbok Bukesi dijak ngono kowe. Ayo. Ben duwe nail art. Ayo. Bukesi rasah ngene ra seneng. Pokoke dhewe gelange anyar wis seneng. Ayo. Ayo tak pengen bolak-balik aku turu ditinggal ya langsung tuku dhewe. Ayo wis ben bar iki tak dol. Ayo. Tenan tak dol bar iki. Wah, ora peduli aku. Ayo. Ikhlas to Bukesi. Duwe sesasi wis marem Bukesi. Ayo ngono. Ayo jolke prodo. Ayo. Mbak Tuti, ya cara lawas Mbak Tuti iki sing pernah hit di tahun 90-an. Yen Pak Anom Suroto Ngasto sing nembang mesti Budi Darsini kae elae lho. Coba diaturake sing kewek to, Tik. Tik, sing kewek. Nggih, siap-siap Pak ya ya. Jenengmu sapa to saiki? Kok ganti sapa? Kula. Nek nderek jenengan ya Tutik Cahyawati. Tutik Cahyawati. Mangga nek dalange benten nek riyen Pak Purbo Tutik Purbawati. Nek wingi Mas Kresna Tutik Kresnawati. Terus nek iso Pak sing DPR ke sapa?
Pak Widi niku nggih, Tutik Widyawati. Apik jenenge pirang-pirang menange goleki polisi. Ayo. Disesuaikan kali kahanan Pak Yoyo. Cocok. Ya ngono ki sing apik. Tutik rel. Ayo. Maka ta diatarakan monggo. Lailo, Mbak Tutik Tri Astuti Asidatama. Yuk. Ora ah. Biyen Tri Astuti. Biyen kuwi jenengmu. Mboten, pertamane Tri Astuti Retno Utami. Niku sing asli-asline niku re nyata niku Tri Astuti Retno Utami, tapi umur sampai 58 niku sirahe niku benjo nten Pak Yoyo. Benjone nganti saiki ya. Mboten digundul kados suleten terus ngoten lho. Kuat. Boroken. Udun semat mboten saged mari. Kuwi jampes ning sirah kuwi. Terus ngeten Pak Yo niki nyata. Terus dia tambahane teng bidan mboten mari, obat mboten mari, tekokne wong tua terus kabotan nama ngoten. Oh, kabotan jeneng. Jadi utamine kon gua ngoten. Dewe Tri Astuti Retno Utami kan nggih bagus to. Bagus. Lah karepe anake gen dadi wanita yang utama ngoten. Gak kuat Pak Yoyo. Udunen sirahe. Heeh. Lah jenenge Utami wong pakartimu nesta. Ayo. Ora iso Utami lho ya. Ayo. Yo diaturake coba. Elo, dados. Elo kuwi Tutik karaktere kecekel tenan. Ayo. Jan iso mubal babal kae. Ayo. Dedet Erawati ngakak. Ayo. Mbak Tutik iki jan karismane yen Elo kali. Temenanan. Lho aku ora ngelem, aku bareng delok utawa nonton ning YouTube ngono. Mbak Tutik lek kadung nyindeni srepek. Wah, karo gamelane amar lho. Ayo, Karo sinabu saya amar dek.